Isso aí. Cato, cacê. Eu não me engano. Nè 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 ít xanh nè ít có sao có tiền nè cú lấy cả ông nọ ăn cơm em bún nhá cú lấy em bún ít quá trời em bún quá trời cú lo Isa. Ah, yang gong juga aneh, sama yang banter. Tambah kula. Boten. Pak Mam Bapak Kantor. Cek suwi ke paling ya. Ahora lo están y ahora. Oh. Pero a ti, ¿eh? Sí. Goreng wingi. Enak. Jare nggae ya, sego goreng. Jare kok. Oh. Apa mong kok kentang? Are kon kae godhong jeram, Bang. Terus. Kae ndhot, kae sendok. Paling ndoke di anu dhisik. Terus ndok. Ngono. Ya. Enggak, paling ya diiku dhisik paling. Apa yo? Ya ndoke dhisik. Dikok sampean biasae yo, Nek. Lanjut ta? Ayah ya ki pinter kecotek. Iya, nang Malang ngono. Nang Malang ngono. Aku gak ambek ngegas gak iso gak pernah. Ambek blareke. Ya engkong e iso iku opong-opong. Ana gak ambek ngegas gak iso. Heeh. Lek yang kong iso Mas yo gak ati. Ambek kertas ngelulu kertas. Yang kong iku blarak iku. Nang Pak iku ah, masa ah, blonjo ah. Nek, hah, blonjo. Gak, jare nek aja slundeng barang. Metu. Engko awan. Gudang. Goreng sekompet bawang tok.
apa gotong apa gotong berambang gak usah ngono kak gak usah ngono kak apa bener mendok gak usah gotong ya wis lah mau ono titot titot ngono ono mlijo biasa ya. Ada larangan di dakar. Kemarin sama 20.000. Tapi kan yang biasanya sing di ngenang rano itu beli nang rano. Ngene iki anyene lek digawe. Mbak iki dhewe digawe. Mek ngene-ngene antok enak ya. Tapi kehidupan sehari-hari kehidupan sehari-hari terus dalam arti yang luas itu boyo di kemauan ini kita harus iman teman di kampung kata kampung atau kayak kamu ini sing nagi-nagi itu ya kayak dia sing nganu ngono lo jaluk sembarang kali karena kalau nagi ya nagi tok kan gak nang Surabaya ada yang nanti bisa gak ngenteni nganu bener istirahat gak jaluk sembarang nagi ini jaluk kopi lo tak kira digawe ke mega kopi iya melbu nam wongnya jauh eh jauh kopi tapi sih malu kan ya, mau nih lo nang pasar aja, nang pasar lah, nang pasar lah. Nanti nang apa sih? Nang satu ya. Lo kawan di pun itu. Yo isu ini ya wes ono dodol ya, bone nganu wong apa? Pasar-pasar itu. Isu jam biru, jam wolu. Iya saya ke jam biru. Yo. Tapi beninian ora gak apa-apa. Enggak mangan sego blas. Yo gak apa-apa sih tapi aku bengi yo. Aku gak ngono. Mas ya, ki iku rencanae turu nang koncengmu di. Ya aku ngomong, kagak ada tanggung jawab. Iki awake dhewe ya dhewe apa dhewe. Ya
apa sesuk betul sesuk sama terus kan menini wis pulang sehari jangan songolikur kan songolikur masa dah songolikur longkul saya ni longkul boleh apa pulang sehari dua hari lah kak longkul lah oh kau sih Sri ya dua hari ya berarti ini lebih kan dua malam. Dua malam biru. Iku nang kono no harga 150 orang tiga. Ya iya 150 orang tiga kamar mandi dalam tuh. Proses perlu itu lah. Beli anu kan tambah biru. Tambah beda. 50 tuh. Sis ini loh mas. Tidak popo. Oh, mungkin sehari turun dengan ikan jamur terus malam kedua itu turun lagi. Ada sih menang malu buru tau ini dulu. Jalan-jalan sampai sore. Naik. Yang pasar Pringarjo. Ada. Lebih aja mbak nganu masa ada ya. Si Sri ga itu. Iya. Nandi Sri. Ngapa? Wingi sing dijabut wingi iki. Mau tanduri mana? Heeh. Iya. Sale nek koyo nang nggone tempat wisata sing anu ngene ya. Aduh. Oi, Batam, Mbak. Orang selatan. Oh, pandai kecicing ngono ati mah apa meneh heha iki ya. Apa heha? Bener wae apik ta sembarange ya kaya nang garden lho ya. Mbak. Tapi ya apa? Pas eh teh backpacker pengenuan ngono wis. Dede anae. Buakar sembarang kali remat. Nang apa yang ngono, Dok? Andur sembarang kali Rion. Jadi mana jambir apa le? Jambolu. Mari kene budal iki kok lek budal kowe nangis ora anake. Nek ngerti. Mak kacang yo nangis, kacang yo ora. Oh. Tapi sang gris nemplok ngono wis karo aku. Tak nangis. Lek Mbak wingi ku iku kerja nang pabrik triplek. 12 jam. Endi? Mbak wingi lho, Kak bojone Mas Andri. Sik ngerokok kae. Oh. Ikan mantan anak-anak. Anak-anak ya. Mati. Oh,
tadi enggak duwe sapa-sapa. Lah, lah. Ya anake kena imbas e dhek kan suka ngelakine LSM. Oh, LSM anake. Udu, sing wong tuane. Pas Andrine iku LSM. Oh, sing wedok. Oh, sing wedok. Biar blonjora. Ora blonjo. Wis akeh lewat wong e kurang ya. Apa pesen ora? Enggak pesen sih. Lek anu tak gawake ngomong ngono tok. Tapi nenek kan gak krungu. Oh iya. Kakak blonjo yuk. Nenek wis akeh. Tapi kok anjen wonge mandeke nang kono ya? Iya, iya. Tapi mesti ana wong blonjo ya, Mbak. Yo kadang-kadang jadi dina-dina itu mesti ngomong uang keiburan itu kan ya sih mbak ngambil iya, nek Indri lho nek melebu kan gue asik tau kan pagi atau malam ini sudah ini mari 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 teko tiga teko ya oh main kok ini dok mana buri oh itu anjene bojone mulai ke Dien Mas Andri kurang wis ketujuh. Oh. Atuh, Ref. Mau kemana, Ndo? Kowe wis duwe cucu. Oh, tak. Iya ta. Ta. Cinta e masih. Andi, Ref. Dadah.